Audio Jungle. Sugeng enjing para pemirsa, wangsul kalih kula Panji Wahono ing dinten menika 26 April 2024 ing badhe ngaturaken pawarta sampah sing sumebar ing Desa Ngranting, Jogonalan, Klaten. Selajeng menika kita mirsani pawarta saking liputan terkini, tajam lan terpercaya kangge ngancani wektu luang panjenengan sedaya. Mari kita mirsani sesarengan. Tasih kathah warga ingkang dereng ngantosaken kebersihan lingkungan kanthi cara membuang sampah kanthi sae. Kathah sampah ing dipun buang sembarangan, mliginipun ing pinggir-pinggir dalan utawi ing lepen. Lan niki pawarta saklengkapipun. Audio Jungle. Sacacah wargi ngeluhaken mabet sampah ingkang numpuk wonten Dusun Ngranting, Kraguman, Jogonalan, Klaten. Sacacah wargi sampun tetaunan nimbun sampah lan boten mbuangipun dhateng papan sampah ingkang dipun bucal dhateng kebon tanpa pandang wulu, ndadosaken sampah-sampah ingkang numpuk. Wonten sampah-sampah sasanesipun kados plastik, kardus, tirah, tedha lan sanes-sanes. Sampah ingkang pating slebar wonten kebon tembung wargi sampun lawas. Dipun lampahaken nimbun sampah tumpukan sampah, sampah puniki inggih punika sampah griya tangga ingkang dipun bucal kados punika mawon wonten kebon ingkang jembar. Lan masyarakat sawentawis boten tahan kalih mabet sampah ingkang kathah. Lan wargi sampun ngengken petugas kebersihan lingkungan kangge dipunkelola supados saged bermanfaat kangge masyarakat. Punten menawi enten lepat saking kawula saking liputan terkini, tajam lan terpercaya.